Kurdo kuro reka kiri Ronang gono magawiyo gelar Magawiyo gelari ro bang bang Oh Sidem jroning paswakan Negaring Mansolo Nalika semanten sampeyan midhangetaken mandhanipun pandhita ing Sukalima tinampi nata ing Pancala Prabu Drupada. Datosaken legek tiasing nata ing Pancala Prabu Drupada nglenggahi kanyut pinangka wardu. Kanyut ujaring wajanten wardu jarang ngecoh. Ngecoh. Durung dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tampi kuwi sing bar bonamu apa to kang dadi tarunane. Ora macem urang Gajah Mada saka Wantilan. Kejawi namung sowanipun atmajanipun niku Ras Semar Badraraya kula Ra Bagong ingkang wonten minggah datulya nepepe nepepe pindha soto metarangan karya jingakang samya mulan ra alon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih Astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obrana Ladalah jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro terus jemeno kula wonten maring adawuh rama cepet-cepet mergo arang-arang gonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya inggih mekaten apa iki sing aran sapa menika ingkang nami Bagong Rama. Weh ladalah. Lho, rong lucu kae guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi kuwi Bagong. Bener. Nun, bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sak praptamu ning negoring Pancala. Nun amen pasang Kalimantabe tinebene ing ledune dumawing tewang-tewang. Lenepatna ing tulak manus sinuwun. Leres kula ingkang ngabdipun Bagong karena nggih mbok arang-arang pinanggih kalian Sinun Prabu ing Pancala. Iya. Sinun Prabu Dubriksa Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa iki buta e. Sinun Prabu Drupada. Keparang kula ngaturaken sembah semung kenging pangabekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Ponakan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara sinten sampean? Aku Trosta Jumena. Wah, wow, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan nono. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bagong Padharaja sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjuk. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh, lole kaya kentos lalu gembol manyar-manyar. Bagong Padharaja sak praptamu, Bagong. Nek niki mboten pangling ketara lole niku. Kali gembol manyar-manyar terus dok neng dungkul dok neng dungkul dung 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 Begawan Durna. Iya aku Begawan Durna. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Oh iya wis ana aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur syukur. Padharaja sak praptamu winujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Hei Bagong.
padha kan Raja Saprapta-tamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa, yo aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering sambi kula sowan kula bekti kula konjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestu tampanono. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Prayoga nuwun mengadhep ning kasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Ngene nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun abdi pun ponakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to ponakawaning Pandhawa kuwi sowan ana negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ana negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Engang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah pangabekti kula konjuk ngersanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanan ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ing badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati kemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dhateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna. Menapa kok para saestu bilih inggih menika putra paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, yo pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa kula sedewa supaya nyatakake anakku bali nang negara ing Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madaring pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto kula salit. Kula tilem jajan-jane nggih ajeng lelekane kok klekaran niku karang angine ya kepenak. Terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madaning pasumpenan. Lho. Manjing jroning pangimpen mekaten pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal beteng. Yo Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula, Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban, mongko kowe dadi abdining para Pandhawa ngaten menika. Yo sak banjure mula kowe kuwi desa nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik dewa paring ring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang ngendi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucemas maning putri negara ing Amarta, prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowan ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulihe Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulihe sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya ora dong. Kula tumuli matur nang dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi.
kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Lah niku kulino nganten iki kowe. Lho, kulino ngono piye? Lah niku nek ngepek bojo niku mesti delo-delo kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora pati cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Ngene nganten biasa nganten. Mulai dan lah anakku iki dudu sing didit sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados yang ngamputra menika mangke menawi purun daup kalih kula, mangke nek sinuwun puntul dewa sampun kondur, kula kunduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye juran? Lah, kula yang ngepek bojo gandeng sanikane kile tindak niku wis 3 sasi ya. 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya diladeni. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis susum genti gegenten niku wis susum. Edia. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke kuwi bojone Semar. Mergo bojone dene Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu. Ngarep melu ngapa wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngaten niku lah, mula sowan kula menika namung mituruti jawing dewa. Nek kepareng ajeng kula bayang teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mangke dewa nesu kali sinuwun Prabu Pancala, kula mboten tanggung. Mergo niki jawing dewa, Gusti. Dewa paring dawuh iki mesti cine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang tak ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng kok pokoke dewane niku peteng dodot ketoke dewane iku ilmu hitam ketoke. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arepe piye? Lah ra ketoke. Ming suarane cok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka, monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawipun kula cawisaken becor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine, Wara Drupadi kula tumpake becor kula mlayu teng burine. Lah kuwi engko tekan omah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kali ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh Kusik. Bingung rasaku. Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Panditing Sukolimo rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Putrajaya Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga, nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Ana iki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kali ingkang putra Wara Drupadi. Pun kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jas nika pokoke. Wih lah dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nenek sampean maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kali Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampean iku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka
cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek suara niku suara bayaran mesti milih niki. Ning nek suara niku luar dari hati nurani mang biyo anake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok. Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wilah dalah iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong Rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok do njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso sok. Niki wit pertamane kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengkula lakone piye? Monggo wis diweling, lemayang bebas mawon rasa pakem, pakeman sing penting Bagong Rabi. Ya tak takoni, Rabi lho sapa? Ha monggo. Lah. Napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Yo sing ati-ati. Ngati-ati piye ya mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Iya piye? Lho. Malah dukane senene karo aku. Ha kula ora kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Para Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak durunge gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton-waton gelem nanggape kok. Mbangane ra ngarani lakon ra nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel e kula. Iya piye? Anake iki dikekke apa ora? Kok iya. Kula keki wektu 2x24 jam. Suwe timen. Le wayangan iki tekan sesuk-esuk. Wah iya, Ding. Telung kedheping paningal. Telung kedheping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kakeke Durna apa tak kakeke Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng iki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu, kula nguyuh sak anggon-anggon. Biyen kratone pesing mbok men. Asli kula ragu yen iki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya wae. Aku gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dati ala salah sati wana lakal dati Bagong aku sampe kaya ngono karo Begawan Durna kowe wani sekecap pedo sekecap karo noto ing Pancala Prabu Drupada oh anggap apa yang atasnya kaya derajat yang gede balik itu kur wong ngelak nyelam ipat yang atasnya kaya batur kok ngelamar karo putra ratu kaya orang ilo karo gitokmu orang ilo karo kananmu kowe Bagong sik ngomong kok wanten mecocot mbah kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan diperiksake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arep ndek bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodhone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodhoke karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu, arep rupane meng kaya ngene nek jodhoke karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke.
ana sing elek kabeh ya kena. Ha, ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Eh. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedok ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula josok kok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus aniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha to? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain ana apa-apa ana bojo kok keleke papat. Hmm? Nek ora bojone Begawan Tuna tangi lamun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuwe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutu iki sinuwun Prabu Drupada. Dudu sampeyan. Sampeyan karo aku padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning Sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora ana diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora usah dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe ngunak-unake aku kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong iki wonge ra tau wedi. Aku wedine iki nek ra ana wong ngliwet. Aku gila tenang. Nek sampeyan karo wong kaya kowe iki, aku ki ra wedi nang di papan Bagong wis kulo unak-unake durna, ha to? Mula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho, kowe wani karo Begawan Tuna? Weh, lah biyen wani saiki wani ora tau aku ana wedine karo durna. Yen ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese bondo yudha. Oke. Okay. Bagong aja sembrono durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Samane ora sangeleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene mergo sampeyan ora paring pangandikan Drupadi tak kake iki tak kake kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng ana nang kahanan kaya ngene lagi. Bagong ati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Eh, Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu Sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa ki kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga bojone purik kok malah ajeng mang jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kae. Nah, ra ngapusi. Aku nek ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha ora. Jas-jas sing 11 kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-uneke atiku. Oh, ora ha. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya, oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, nang lapangan utawa nang alun-alun negara Pancala ditentokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Ha, lakon legandang dereng aku. Legandang jangan legandang. Caitan. Ayo ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Eh, pegadang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Enggak ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng lho. Kowe iki wonge nyeneng-nengke. Nanggap ora meng guyu. Yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo. Beres pokoke gayen. Iya Bagong. Nyon pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu Pancala wis tak kendhawu. Ayo metu coba. Iya wis kulino namung tak tokke njaba. Aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono jawab. Ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datraya. Ayo, metu njaba, Bagong. Ayo. Ayo, metu njaba ya metu njaba.
Loh. Sik, hop. Wong arep perang kok kaya uyon-uyon ta iki. Aku ra memane melu dodok kamu to, wah, jan keparat tenan iki. Balani, ayo tantang-tantangan balani. Oh iya. Yen ngono kowe, muga ngarepake para Dramati pancen keparo nyoso. Tak gawe sayembara, Bagong. Apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso kang gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kowe. Sapa sing cilik gedhe iso ngukuli katetane Bagandara? Wenang. Boyo yang ora terpati, nek kowe kalah kowe bali, ora terpati dipoyongane Bagandara. Ayo, metu jopo, legane ayo. Ah, ora iki. Surgal srogol kelatuk wani kurang geduga inggih Kanjeng Rama nanging tumrap aku apa kang dadi lagiane ponokawan kang aran Bagong iki mau pancen yo ngelipur kelawan ati yen pancen ditonton saka babagan unggah-ungguh tata krama yo rada ninggal nanging jroning ninggal tata krama lan unggah-ungguh mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun ning nek Bagong kok dadilan wangune ngeten Kanjeng Rama malah saka pangiraku negoring pantolo dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan prasa semana wong mari ngadawu aku sing bakal nemoni Mbak Yumu Rajapati nok-nok bakal tak tanting sapa sing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Tuna ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten garing Pancala. Ngayomi dhateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dhateng wismanipun. Paman Premban Durna kalenggahaken wonten garing Pancala ngayomi dhateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parangaken kaboyong wonten ing Pusaka Lima. Oh ngono ya. Inggih. Mereka betul dipun paringaken kabayan wonten suka lima kula saged ngawat-awati dhateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik yen to pancen kaya mengkono terus aja meno budhalna kampung Dasebo pun Rama kundur ngedhatur nok nang istaken dawuh pati wonten timbalan kaya surana dawuh maneh budhalna kampung Dasebo pati nok nang istaken dawuh nyuwun pamit matur pasilan sing ati-ati aja kaya bojo cilik purna gatining pananggilan. Sana tak suku dengan datun dulu sangki dampar itu berapa gambaran gading kadilakan sangki aning perombaan jadi manggung ketanggung Joko Paloh lo ingin sana mengambil mantra aning keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororo tolamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nororo tolamun katinon
Bagong yang malegang legong. Pono kawan ning para Pandhawa. Kladuk kecul kang murah lucul. Kowe lha ora kenyono-nyono lha kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sanggyaning para sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon terus telu saurupan. Ora bakal wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa jangkep aku iso nandingi sata Kurawa iki? Aku nek ora ganti, nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang ora gayeng perang karo Kurawa. Ya, titen ana, tandang ana, Bagong legane atiku. Bapak keperanggul munggu ngayudo kepapak bawat nyobentar, bawat nyobentar kepapak nyomunggu ngaloko. Loh, ora panglingi iki kaya Setyaki. Dasar para nyoto satringan baru jiratin Setyaki. Wih lah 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 kok kaya neng kene Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang endi Bagong? Bagong ipun kawanku. Yen cilik kowe wani gendak sikono karo Bagong. Gedene wani nyirakani Bagong Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing dawetine apa? Ora minggat tebak karo mukine markane patimu, lino pangendamu, hilang dompetmu, he Kartomarmo. Thank you.
pangling iki Anoman bareng ning Pancala. Wah, Anoman mri kok idune nganti muncrak-muncrak. Edian nguyuh bareng. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong ini sing kelangkae. Kuandane Sariman. Sariman aku Anoman. Mati dening aku panggau tak ayoni. Sampeyan dawuh kali kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi palange nggone bakal mboyong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Lho, kesek ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Senjaki. Senjaki gelut-gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatotkaca. Sirah kula dicekel kalu kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrebek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur. Dur. Bagong kancane pirang-pirang sirnak noli. Nggih, saken dawuh. Sono barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Kapan kowe joget Werkudara? Wah, sapoe ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan. Werkudara iki. Wah. Dasar Pranata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Demit. Kakang Dursasana. Werkudara pinti Bagong? Bagong iki ana kawanku. Sapa ya arep gedasi karo Bagong? Aku sing ora trimo. Wah, omonganmu kaya wong mendem ngono. Iya, Ngek. Iya, Ngek. Satriya kok iya, Ngek. Mati ti ning aku. Wah, idak mati kowe. Oh, yo apa aku sing tekaning mati. Iya. Ayo.
Isin man kula. Kok isin piye? Kula maju rek kae golek Gatotkaca Sencaki ketemu Ale Werkudara. Lha kese ta? Werkudara barang drene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem niku. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi kula semanggaken. Mati kula. Ora lho mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Ah, pripun dhe mate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula aturi majengan ning pabalan. Oh, Bagong. Ora minggat sing arep aku tiban cudha manek mbok dadimu parat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Ah isin kula. Oh iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Ha! Aku mau nek dibukake ngono ku. Oh kaya kelingan jaman sing kowe suwe aku. Kok le jembing. Aku karepe dhewe aku wirangan aku. Bawa dulu terus ni. Oh, wirangan ger. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Lho, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin. Lho kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampeyan nang blok kalih kula? Balik jaran. Oh, sengku niki iblis. Malah ngomong-ngomong ke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Eh, mesti wis nyelingkrek. Sampai niku cangkem elek ora. Lho. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, ingkang ngeri ha. Bagong. Yen manyen iso nambahi Kiai Nenggol aku meguru karo kowe banget kare. Iki ora pangling Yai, Yai Ndorowati. Kok ngora, Bu? Kula anturi sare sapa ta wis. Ni mangsuk mono madil luwe ana sasmintaning sun jagat wasesane ngobathara. Kok ngora, Bu? Kok ora Bu Baladewa kula anturi sare, kula anturi nyiram mawi Twitter taning Banyuwangi. Bodar. Menawi kongkong Prabu Lajeng itu mulai ngeligo Kiai Nenggolo. Mulai ngomotan prayogi kedatosanipun. Cia. Asuy. Ini Bagong ini. Ini Bagong menusuk seorang tataran. Lah kok malik ratu untuk mati. Kongkong Prabu samun paling banget di kongkong buatan sadir. Mulai ngomotan raya yang Dorowati ya Prabu. Ingkang raya yang Dorowati. Dorowati dengkulmu melocot. Dengkul pun jenengan gak melocot. Eh tani iki piye lho? Iki karepe piye? Kok ora Bu, menawi panjenengan ginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu.
ginaken senjata ceroko. Apa? Ceroko. Cokro. Nah, kados pangandika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun dol senjata cokro. Kowe tak tamani Nenggala mesti mati. Mboten saged kula mundi sekar kembang setaman. Wong cangkeme wiwit klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sambet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Koko Prabu. Hei penjalan buat ngatus monggo dipun butakan iblis gelandang Nenggala Legaring Ati wey. Janoko. Unten Dram. Janoko, unten Dram. Siadi ngerti. Jadi Prabu Kresna menyang ndi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya kok digawe bingung karo lakon iki. Iki dudu Janoko iki. Iki dudu Janoko ora yo ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Wingeng ngrayi men Janaka. Koko Prabu Baladewa mlajar-mlajar wonten menapa? Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Ndrawati mboten dalem papan menika. Ngowo Prabu. Nggih. Kula atur nyiram tenang sabar. Menika Koko Prabu mboten mawon. Ngowo Prabu mbani antun iki ardhane kangsu Ngowo Prabu sampeyan iki Koko Prabu. Iku mengko kakok. Kok Prabu, kok Prabu kan piye? Nek njenengan badhe mulaan Bagong. Mulih mboten ten. Ora. Mboten ten mangke nganti mangan nampane. Kok ora bisa mangke ngaturi wae kok. Ah, kowe Bagong, kowe Bagong iki. Pakde melayu-melayu kan apa pakde? Pakde mandura melayu-melayu kan apa pakde? Nek pancen pakde duwe kerepetan kondok doh karo Wantosino aku sing bakal ngelampungi pakde. Anak kula nang Wantosino, aku anak pulang nang pakde. Pakde mandura, iya. Pakde bule, iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sopo pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngelayu Bagong apa? Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pak De? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngerandu Gumbolo, Pak De. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki, Pak De. Omahku wis digusur, Pak De. Urung ding, Pak De. Kasatianku ngrandu Gumbolo. Pak De golek sapa? Golek Budhe apa? Ora. Golek Bagong. Bagong ora ana, Pak De. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ora mikir Nenggala dening aku. Aduh, Pak De, aku tak mlayu, Pak De. Anak Prabu. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran.
sedaya berkais menika mboten badhe paripurna menawi namung kinaryo gejegan anak Prabu Tiyang Agung. Paman Prabu Pandhawa kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosipun pembantuna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, Eyang Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan, setan. Tiwas tak brasani. Menus rata tangan. Gugu karepe dhewe. Menungso kranjingan. Wah, lah kok kowe iki ngut brak-obak karo asmaning paman Prabu Pancala. Male ora kowe? Kowe male apa ora? Ora gelem male aja ngrawuh kendaraan ning tangane Baladewa. Nggir, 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 Bu. Tiyang Agung. Tiyang Agung Baladewa. Menawi panjenenganipun Tiyang Agung Mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun, menapa badhe kula wadulaken dhateng tiang listrik. Lah, ra tenan to. Lah, ra tenan kowe, Pak. Ayo, pokoke entekke wayange. Wis kentekan wayang ngantian. Senenge blek wis tak tokke kabeh. Ah wis tetep konangan aku iki suarane ora iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya mesok konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kalatara tak menang lakonane. Nek sinuwun mandhar mateni aku ben dipateni. Eh, ah candak kowe aja mlayu, Bang. Kecandhak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe bali. Nyakete niku bali. Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula le mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Kowe jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah setan alas. Bagong, Nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi karo dening Bapa Pembantuna. Ning nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus? Kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gethokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi, Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek kula ora gremi gak ngarepe kabeh Baladewa, mboten. Glandang Nenggala mbok dadimu kowe ponakan Bagong. Weh, ana sing ora setuju siji. Thank you.
marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdakura rero nanggono magawe gelar. Om Bagong, wonten dawuh, aku ngaturke panuwun. Dina sira iso gawe srana munduring para sata Kurawa. Begawan Durna madine anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit narindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Yo tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong. Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora san dadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kaya aja gelo. Nune nggih ngestokaken dawuh. Terus to jemeno. Wonten paring dawuh Rama. Mbak Yumu aturna tindak mrene. Oh ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya terus to jemeno. Yutomo ngambar arum, ngambar arum sangkusumo, oh, oh. Gembrang gembrang yen ngandiko, Drupadi, wonten paring adawu Kanjeng Rama. Neng ngarepamu kuwi sapa? Menika ponakawan Bagong. Ingkang wis bisa gawe tentrem negoring Pancala. Mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandeng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jerone kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembak rumiyin kalian Bagong? Ya sak karepmu ngono. Aku tak ngelungani papan kene rembuken sing kanthi api-api-apik. Ngene nggih ngestakaken dawuh. Wis ngono. Bagong. Nun. Penake. Durung apa-apa ya. Wis kon menake. Ana kawan Bagong wonten dawuh. Mula saiki tak takon ini niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karo Mas Jane angel tenan nek omong nek karo wong wedok nek lagi pertamae kaya ilat iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila, niki sisteme kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan
Ning mangke nek sinuwun punten dewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lel tindak rong taun, dadi bojo kula rong taun. Yen nganti ana apa-apa upamane. Upamane sing jeneng Tresna kuwi jaran saka kulino, aku campur karo kowe saking kulinane terus aku yo ketukulan rasa tresna sing gedhe. Nek upama aku terus iki meng upama lho. Aku duwe anak karo kowe piye? Sesuk nek sing putra dewa rawuh anake dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis rapopo anakmu tak monge. Monggo, monggo. Daripada kula omong minta dikere, luwih sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan aku. Kuwi becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub Alayub. Kowe iki arep ngopo? Ajeng ngono kowe. Buka gendhing. Gendhing apa? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya, tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabete antaraning ponokawan kare bendara. Ora ana. Kemarin kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Lek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora usah basa ora apa-apa. Yayi. Yayi Wara Drupadi. Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati yo, ati. Jan. Kaya siram Tirta Wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki? Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Halo. Kowe pesen kopi, sing kopine iso ana gambar I love you. Terus mongko aku sing nyeruput. Wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wis niki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jajarku. Gandeng aku sarap rabi karo kowe berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku mestinipun mekaten. Nah alhamdulillah iso apa-apa iki. Biasane nang omah mek dikongkon bojoku. Bojoku saplake ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe mung nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake Baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anur Kamas. Aja Raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken mancing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngerangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngerangkul. Aku nek ngerangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Yo mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Abdi dalem arep nang ndi? Thank you.
Niat langaning kalang bana gelar pandahan moncor tinun lir kekonang sorom sorot ketan badan om om kula piyambak nggih melu prihatin negari Ngamarta pun dangu komplang Kakang Semar nganti bingung penggalihku nalika aku kudu ngopo ya menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmawaji monggo wis ora kurang-kurang gone kelawan kadangku Yai Werku Darapa dene Janaka bebasan tepung gelang kekalangan ngopo ya menyang endi dununge Yai Darmawaji marandene ora entuk tandha-tandha menyang endi lenggahi Nyai Prabu Puntadewa Depol kula Ndara mula wektu dina iki Werku Dara Janaka lan Kresna kakangku rawuh ana ing Karang Kadempel ingkang wigati nyuwun pepadhang kelawan Kakang Semar senadyan Kakang Semar wujuding ngaceplik mung batur nanging aku percaya yen to Kakang Semar ngerti sejatine menyang endi lenggahing Puntadewa kakangku ampun ngoten. Lambok kabedhau dodho kula kapendheta manah kula, kula dereng nate ngertos. Lan kula dereng ngerti teng pundi lenggahing sinuwun Prabu Puntadewa ming sing dadi kaget raos sing manah kula ngendikane kabar sing kula tampa. Ndara kula Wara Drupadi malah kundur wonten Gari Pancala. Iya, pancen bener mengkono Kakang Semar. Lah napa mboten langkung prayogi nek sampeyan kali Ndara Werku Dara Ndara Janaka niku nanjike garwa Ngamarta luwih dhisik sowan teng negari Pancala. Mbok menawa sak mangke wonten pangandikan saking sinuwun Prabu Pancala awit sampun kedangon sinuwun Puntadewa dipun nilar negari Ngamarta menika Ndara. Miyat langening kalanggiwan adar pandan moncar om tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing jagat wasane Ngubadara Werku Dara lah kok bener kan dikaning Kakang Semar pun Kakang lan si Adi ketungkul ngupadi menyang dilenggahi Nyai Prabu Darmakusuma nanging ora menggaleke lawan Nyai Wara Drupadi yo mulayu Dimas apa kang dadi aturing Kakang Semar kuwi diestokake sranane sowan luwih dhisik ora ketang sedilana ing negara ing Pancala nanjenge kelawan garwa ing Ngamarta wah yen pancen kaya mangkono aku mung kari manut ayo Kresna kakangku tak derekke jlampur aja nganti keri Semar anakmu dikanthi nggih mari koten rayekno smuriris Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.